ngedekake rujak jeruk irama setunggal. Ora suwe bapakne lemo seka. Dinggo ngiringi tayub mo. Cakepane piye iki mau? Mangkene iki rasane ngati. Rasa risi suwe ora ditiliki. Mas yo ben janji kopen. Aja dakwen pamrih supaya kajen sajake ora lali kewajibane bapakne anakmu mung rewel wae mbok eling aja komeng marang wong kang lencir kuning. Niki kok le gamelane penak nggih, Mo? Piye-piye nek gamelane pepunden dalang sing wis misuwur larasane ya penak rehne kulino dienggo golek duit jutaan. Dalang kondang
yen ing tanah Jawi ing Ayodya Ki Cerma Manggala Ki Sugita kondang lucune Ki Panut saking Nganjuk Bu Suharni dalange putri Ki Joko Edan Semarang yen ing Tegal Ki Entrus Ki Mantep Ki Anom Surata iku dalang misuwur ing tlatah Sala Nenggih Ki Tarka Purwareja niki nek wektune isih dawa terus ditibake Kutut manggung ning iki rene lagu wajibe durung diserambah kula nyuwun peloke 6 Pak Dik kula nyuwun dipun bawani sinom macapat monggo salah setunggal wiraswara kadang kula sepuh Kang Mas Jambadi monggo nano monggo cakepanipun derek kemawon Mas Cul amanangi jaman edan niki sinom anggitane Ki Rangga Warsita mo amenangi jaman edan ewo oya ing pambuti ewuh aya ing pambudi yen ra edan raka tuman yen ra edan ra keduman utawa melu edan ora tahan kena yen tan melu ang lakoni yen tan melu hang nglakoni boya keduman melek boya keduman milik kaliran wekasanipun kaliren wekasanipun dilalah karsa Allah dilalah kersa Allah bejo-bejane wong lali bejo-bejane kang lali luwih bejo kang eleng lawan was padha luwih bejo wong kang eling lan waspada
pun lajengaken identitas Bantul Praja Taman Sari. Monggo buka bonang. iki mau. Ning ora apa-apa rene iki ora kangsen kok. Ewa semono sarwa sarwi katujubrana. Pun malih slendronipun Pak Dik. Slendro sanga menika wonten ingkang ngersakaken gending sepisan malih nyuwun milangkori buka bonang dados.
misur tapene cacak rujak cingure timbang baling landone ringo baten nomo mojo kerto cipang redang asli Malang jajah desa milangkori goleki condong niati pedita-pediti pentelang-pentel iso kowe reng gending milangkori iso meng kaya ngono kok iki rak gending dolanan milangkori iki asline saka Banyuwangi utawa Jawa Timur iki mau ngrumpaka ngandhakake panganan sakwernaning panganan ing tlatah Jawa Timur. Coba nek panganan Yoja apa, Gem? Aku jare iso mau. Yen kutha Ngayodya kemunggan. Iki ming waton Selaya. Yen kutha Ngayodya Mas misuwur gudhege mas-mas Wonosari sing kondang gaplek telane yen Yoja mangidul Mas ana geplak Bantul mesti bakal tuman mundhut salah pandha Sleman jajah desa milangkori goleki condong ati paceme geblek pates tambah pantes mancingan payek jingkinge sar gedhe kondang yangkone isa ta iki rene mau bar ketonto larase munggah larase slendro patete menyura mau baru jak jeruk ketonto ngono kowe iso yen kutha DKI Mas biyene Betawi mas-mas prawisata samya tindak taman mini yen kebon binatang Mas sing ana Ragunan lamun pusat seni taman Ismail Marzuki jajah desa milangkori goleki condonge ati tugu Monase museum lan RRI ne pasaria ing Senayan yen ngalor ing tlatah Ancol iso to rek iki ngene gong rene kowe karo aku ki warga masyarakat Bantul kudu ngetokake apa sing kondang ning tlatah Bantul piye coba kowe le Petro yen ing tlatah Bantul Mas misuwur apane mas-mas parang tritis samas wis kondang pantene yen mlaku mangitan Mas ana guwa cerme Bukir Sari gendeng sing kondang tatah sungginge dajah desa milangkori goleki condonge ati etos kerjane iku praja Taman Sari Ramayana ing Gabusan kerajinan ing Kasongan iki rahne kowe karo aku penduduk Bantul mromosekke tempat-tempat wisata ning Bantul reng tempat wisata ning Bantul ki sing kondang Parangtritis Samas nek mlaku ngetan ana Guwa Cerme ning tlatah Srungga Bukir Sari daerah Pocong Imogiri Gendeng daerah Bangun Jiwa Kasihan kuwi sing kondang tatah sungginge seni pahat sungging utawa seni wayang uga kanggo oleh-oleh ing manca negara terus etos kerjane
iku praja Taman Sari Ramayana ing Gabusan. Nah ning Gabusan ki ana tari balet Ramayana. Kerajinan mapane neng Kasongan. Aja kok ming kuwi tempat-tempat wisata sing kondang ning tlatah Bantul reng. Biyen zaman aku ngurus SK nyuwun kawelasan SK Bupati. Zaman arep ditempatke nang SMP 1 Kasihan ki, wo nganti jeblok kuwi. Dalan sing kulon Parasamya kuwi nganti jeblok tepak sikilku. Dadi aku pejabat Bantul ki apal pepundenku kabeh. Coba. Yen pejabat Bantul Mas, sapa to asmane? Mas Bapak Agus Ketua DPRD ne. Pejabat Bupati Mas Bapak Haji Idam Samawi. Lamun Sekda Bantul ya iku Bapak Ashadi. Jajah desa milangkori goleki condonge ati. Kabak sosial ya iku Bapak Sri Hadi. Kepegawaian Ibu Rita Pak Sudarman Dinas Pedanka. Iki wis ana layang meneh Kang Gareng yo. Kae bendarane dhewe Ndara Irawan Retno Kedasih. Ayo diderekke yo. Yo diplayoni yo le yo. Kersanipun baguse Iraman menika badhe tindak pundi? Siwa Ismaya bot-bote ngabot aku pinutra para satriya Pandhawa. Pawarta kang tak tampa kintar-kintaring angin binandung Karna. Para pepunden Pandhawa padha kumpul ana ing negara Wirata. Sumedya nyidikake kesaguhane Prabu Duryudana anggone bakal
balekake kamukten negara Ngendra Prasta sak jajane apa dene negara Ngastina sigar semangka mula kang saka iku ora lega rasaning penggalihku kalamun samengku durung sak patemon marang para pepundhenku Pandhawa wa Ismaya nung tinang karang abang nagih hutang pati ludira kang manyambur gagak rimang yen munyo bangun kandhek semanten pangandikanira Bambang Irawan Retna kedasih dumateng Kaki Ismaya nalika semanten bawanira Bambang Irawan nggiyanira lumaksana wus antawis tebih saking pertapan Waru Binatur rumaos loyo angganira karsanira kandhek wonten ing catur denda ngasukaken badan saliranira linggih wonten sak nginggiling sela gilang sak ngandhaping wreksa Mandiragung tanpa antara dangu katempuh ing barat ora kaya pedhoting barat ingkang dumrajak tanpa larapan tumiba saking dirgantara lah punika praptanira wil kala srenggi damel kagiat raos sing penggalih risang ngabekti Yaksa Kendra kang manganak anung genging salira-lir Prabata abang kawelagar mangwuhing mungsuh yayah minta lawan tutuk mengopindha guwa sela mangleng netra sumorot lir soroting surya kembar untunya marang aringe percoko belah beli selanat padha jejegang Den Satrio bagus kowe ngaku Den sapa kang dadi aranmu kowe tambuh marang aku iki satrio mburi saka kasatriyan Waru Binatur kekasihku Irawan Retna kedasih balik sora aku takon sapa kang dadi pracikamu ngendi dangkamu babu ora tedhe ngaling-aling aku Gandharwa saka negara Guwa Barong aku wil kala srenggi aku bakal takon karo kowe apa kowe mangerti satriya ingkang kekasih Raden Janaka utawa Raden Arjuna kowe sumedya pinanggih karo satriya kang aran Raden Arjuna mengku wigati kang kepriye lamun aku wis bisa sak patemon marang Raden Arjuna bakal ndak percaya aku sumedya ngudi tuwuh lara wirange wong tuaku Kanjeng Rama Jatasura ya Jata Gimbal rehne Arjuna ya Raden Janaka ingkang kumawani nyirnakake Sudarmaku utang lara nyaur lara utang pati nyaur pati swarga ginawe ayu bejo kowe kang tumekeng pati bejo aku kowe kang tinju kirat
ora perlu kowe ngame-ame kasugengane pepundhenku Kanjeng Rama Arjuna. Ndadekno kawruhanamu ya iki Irawan Retna Kedasih putrane Kanjeng Rama Arjuna. Kowe anake lanang Arjuna, apa abamu bawuh kepasang yogya sing tak goleki wong tuane ketemu anake sisan tak pateni. Kowe manut tak tingkes bondo tanganmu kethok gulumu sesep balung sungsummu. Kowe bisa ngendih yudane Irawan Retna Kedasih kelakon merjaya. Wah, ora gelem. Manut miturut kang dadi panuwunku kelakon rimah-rimah mati dening aku. Wah, wis katekem bangkeanira Bambang Irawan Retna Kedasih dening Wilkala Senggi. Sigra kagigit jangganira satemah Raden Irawan Retna Kedasih sirna margalayu. Nanging nalika semanten Bambang Irawan saged grayah-grayah nekem ukiran curiga kapandhaken wonten jajanira Wilkala Senggi seda sampyuh padha saknalika. Wah, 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 iki butane mungsuhe bendaramu matek, nanging bendaramu Ndara Irawan uga gugur ana ing palagan. Wah, Petro, iki yen miturut panemuku katon larut cayane bendaramu Irawan Retna Kedasih wis keparenging jawata, entek tulise mung tekan semene. Ayo padha rinukti satataning panembah, mengko age-age kowe karo aku sumusula ning Wirata diaturake marang bendaramu Ndara Arjuna. Petro,
Mahiro sang parato tameng dasi misuda handana raras Koko Prabu Bathara Kresna ingkang rayi ngawangga ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu. Oh, adiku Di, Yayi Dipati Kerna ngaturake sungkem marang Kadang Werda pun Kakang trima ndadekake gumbiraning penggalih. Yayi Dipati, kula Koko Prabu. Yektinipun Kakang katemben bae sowan ana ngersane Yayi Prabu Duryudana. Miling-miling pun Kakang Angupadi ana ngendi lenggahe Yayi Dipati Kerna. Nanging sajak Yayi Dipati Kerna ora sowan. Kawula nuwun nggih. Mila pancen ingkang rayi katemben kewala jibeg raosing manah kula Koko Prabu. Koko Prabu, keparenga kula badhe nyuwun priksa. Kados pundi kabul kawusananipun anggenipun Koko Prabu pinangka duta pengawakaning Kadang kula Pandhawa. Menapa Yayi Prabu Duryudana maringaken panuwunipun Pandhawa, menapa negari Ngendraprastha miwah negari Ngastina Sigar Semangka dipun kekahi. Oh, kadangipun Kakang Dimas Yayi Dipati Kerna kacehna perang Baratayuda Jaya binangun ora kena diendani. Mula kepasang yogya pun Kakang bisa sak patemon marang Yayi Dipati Kerna. Yayi, lamun samengko tumapak perang Baratayuda Jaya binangun, Yayi Dipati Kerna bakal nggolong Pandhawa apa bakal sabiyantu Kurawa? Koko Prabu, menawi mangke tumapak perang Bratayuda Jaya binangun, ingkang rayi sumedya nglabekti Yayi Prabu Duryudana. Mengko dhisik to Yayi. Pun Kakang ambali sepisan maneh bakal nyuwun priksa marang Yayi Dipati Kerna. Lamun mengko tumapak perang Baratayuda, Yayi Dipati Kerna bakal nggolong marang Kadang Pandhawa apa sabiyantu marang Kadang Kurawa? Koko Prabu, mboten badhe wola-wali atur kula. Kula tetep badhe sabiyantu dhateng lekasipun Yayi Prabu Duryudana. Yayi, yektine Yayi Dipati Kerna iku isih kadang dhewe nunggal margaina kalawan para kadang-kadangku Pandhawa. Kenging menapa Koko Prabu Bathara Kresna saged paring pangendika ingkang kados mekaten? Menawi mekaten Koko Prabu Bathara Kresna priksa sujarahipun ingkang rayi ngawangga anggenipun tumitah wonten ing Ngarcapada. Ya to Yayi, keparenging jawata mula pancen pun Kakang mangerti sujarahe Yayi Dipati Kerna anggone lair ana ing Madyapada. Miturut dedongengan ana ing negara Mandura iku ana Narendra ingkang jejuluke Prabu Kuntibuja. Kagungan putra putri kang sesilih Dewi Kunti Talibrata. Nalika semana Prabu Kuntibuja kagungan bapa guru ingkang peparab Resi Druwasa. Rehne banget kasok katresnane Begawan Druwasa marang Dewi Kunti Talibrata. Kasok katresnan iki dudu kasok katresnan kaya dene katresnaning priya lan wanita, nanging katresnane kaya dene anak lan bapa.
Satemah Dewi Kunti Talibrata pinaringan aji pengasihan ya aji panggendaman dening Resi Dwiasa kang sinebut aji kunta wekasing rasa tunggal sabda tanpa lawan. Lamun aji kunta wekasing rasa tunggal sabda tanpa lawan iku winatek bisa ngrawuhake dewa. Nanging Yayi aji kang ampuh mono ana sirikane. Aji kunta wekasing rasa tunggal sabda tanpa lawan iku ora kena winatek kala pinuju ana ing patirtan utawa ana ing pasiraman utawa ana ing pasarean. Dumadakan nalika semana Dewi Kunti Talibrata siram Dewasraya ana ing patirtan ngapalake mantra kunta wekasing rasa tunggal sabda tanpa lawan. Banjur swasana jagat raya peteng dedet limengan. Dumadakan ingkang rawuh ana ing pasiraman dewaning Rahina Sang Hyang Bathara Surya. Nalika semana dupi Sang Hyang Bathara Surya mundhut priksa marang Kunti. Kunti, mengko wigati apa kowe ngrawuhake dewa? Banjur Dewi Kunti anggone caos wangsulan ping sak kepenake dhewe. Duh dewa, kula mboten sengaja ngrawuhaken dewa, nanging kula namung ngapelaken mantra. Bathara Surya diwangsuli Dewi Kunti kaya mangkono iku ora trima. Kunti, dewa kuwi kalamun tumurun ana ing Madyapada kudu entuk gawe. Ora pantara suwe Ngarcapada coblong. Banjur ana swara mak gludhak. Menika swanten menapa Koko Prabu? Ana dingklik sing temumplak. Dumadakan sakwuse ana lelakon iku Dewi Kunti Talibrata banjur nggerbini. Rehne nalika semana Dewi Kunti Talibrata iku pinangka panglamaring para raja lan para satriya Patmanca negara kanggo njaga kaluhuran lan kawibawane Narendra ing Mandura. Satemah jabang bayi ingkang kinandhut dening Dewi Kunti dening Resi Dwiasa ginege lair ana ing Madyapada nanging ora kanthi liwat dalan margaina. Satemah bayi mau banjur pinaringan aran Raden Bismantaka, ya Raden Talidarma, ya Raden Suryatmaja. Bayi mau banjur dikentirake, diwadhahake ana ing Gendhaga, dikentirake ana ing Kali Yamuna. Dumadakan tinemu dening kusir Raja Ngastina yakuwi Prabu Adirata diupakara lan garwane lan Dewi Nada. Satemah jabang bayi sakwuse akhir diwasa ora ana liya meneh kejaba amung Yayi Dipati Karna. Cetha to Yayi? Lamun Yayi Dipati Karna iku sayekti isih kadang priyangga marang para kadang Pandhawa ingkang nunggal margaina. Mula rene Yayi Dipati Karna wis terang terwaca katranganipun Kakang cetha wadata wela-wela kalamun Yayi Dipati Karna karo kadang Pandhawa iki isih nunggal kadang margaina. Sepisan meneh pun Kakang bakal mundhut priksa. Besok kalamun perang Baratayuda Jaya binangun, Yayi Dipati Karna bakal sabiyantu marang Duryudana apa nggolong marang Pandhawa. Aduh Koko Prabu, sak sampunipun kula mangertos dedongenganipun bilih Karna menika sayektos sanes satriya loro saudon telu saurupan. Nanging kacihna taksih turasing dewa turunipun Sang Hyang Bathara Surya
Mila kula tetep badhe pratiknya anglabeti dhateng Yayi Prabu Duryudana ngantos telasing nyawa kula. Koko Prabu, kula matur nuwun sanget bilih Koko Prabu sampun kepareng paring katerangan lan paring dawuh dumateng kula. Kacihna kula menika mila pancen taksih kadang priyangga kalian kadang-kadang Kurawa. Koko Prabu mboten perlu kagungan penggalih waskuwatos. Ingkang rayi anggenipun pratiknya anglabeti dhateng Yayi Prabu Duryudana ngantos dumugi telasing nyawa kula menika kedah kumedahipun kula sampun nampi kekucah utawi sampun kaputangan budi kesaenanipun Yayi Prabu Duryudana. Ingkang rayi Dipati Kerna saged mukti Nyakrawati mbau denda kados mekaten menika mboten saged mrucut saking cawe-cawenipun Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu ing samangkih bilih tumapak perang Baratayuda Jaya Binangun kula badhe nglabeti kadang Kurawa menika mila pancen kula sengaja ngobor-obori dhateng Duryudana. Kegiatane Ngastina menika namung dumunung wonten astanipun ingkang rayi Paman Sengkuni miwah Paman Pendhita Durna. Cara tiyang lumampah kula mboten mangertos Paman Sengkuni miwah Paman Durna ingkang dipun jujuk menika pundi dene tansah ngarjengaken sumados para Kurawa tetep anglampahi tumapaking perang Baratayuda Jaya Binangun. Nanging ingkang rayi ngawangga anggenipun ngobor-obori dhateng Yayi Prabu Duryudana supados tumapak perang Baratayuda Jaya Binangun menika mboten ketang namung saklungsu estunipun ingkang rayi menika udu murih samangkih jagat raya enggal saged tata titi tentrem. Kurawa menika menawi namung dipun paringi dawuh, dipun paringi seserepan, kula kinten badhe mbadal dhateng pangandikan. Mila sirnanipun tumindak angkara murka budi candala ingkang gumolong anggolong mapan wonten angganipun Duryudana miwah Kurawa kedah sesarengan kalian pejahipun para Kurawa. Mila Koko Prabu kula rila ing samangkih tumapak perang Baratayuda dados ganjel kamulyaning Prakadang Pandhawa. Kula lila pejah wonten astanipun Yayi Arjuna. Koko Prabu aduh kadangipun Kakang Yayi. Sanditama ingkang karempit wus kawedhar. Yen to mangkono Yayi Dipati Kerna anggone nglungguhi jatining satriya tama iku yekti ora ketang sethithik utawa saklungsu uga udu kanggo mbabar kamulyan lan katentreman jagat raya. Yen to mangkono Yayi pun Kakang sumedya sowan ana ing ngersane Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Menawi mekaten monggo Koko Prabu keparenga sowan-sowangan lan kula badhe nderek sowan wonten ngersanipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Rahina semubang iwang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning ku
toking ayam wono merak pagakan manguwo gumrah swaring kukilo samengko tonggir wayah Prabu Bathara Kresna apa dene anakku lanang Dipati Karna nuwun wonten paring adhawuh Kanjeng Ibu paran pawartane anggir Prabu Bathara Kresna anggone nanjihake kesaguhane Duryudana nampi pangestunipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata ingkang putra Dwarawati sampun kelampah sarembag kaliyan Yayi Prabu Duryudana nanging Yayi Prabu Duryudana wangkot mboten kepareng minangkani panuwunipun Pandhawa saengga perang Baratayuda Jaya Binangun mboten saged dipun endhani Kanjeng Ibu. Oh anakku lanang Karna rehne perang Baratayuda Jaya Binangun ora kena diendhani yen manut panemunipun ibu sliramu kudu manunggal marang kadang-kadangmu Pandhawa samengko kadangmu Pandhama wus walaka marang pun ibu kalamun tumapak perang Baratayuda Jaya Binangun bisa unggul jayane ingkang ginadang-gadang pinangka Narendra ing Ngastina ora ana liya meneh kejaba mung sliramu mula kang saka iku Karna kowe manuta marang pun ibu manunggala marang kadangmu Pandhawa ya Karna. Aduh ibu sewu kalepatanipun ingkang putra Ngawangga ingkang agung pamengkunipun nuwun sewu kepeksa ingkang putra mboten saged minangkani pamundhutipun Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu mboten perlu waskuwatos senadyan samangkih ingkang putra Ngawangga sabiyantu dhateng lekasipun Duryudana nanging ingkang putra Ngawangga lila legawaning manah pejah gesang kula sumanggaten dhateng astanipun Yayi Arjuna mila Kanjeng Ibu keparenga ingkang putra Ngawangga ing titi wanci menika ngaturaken sungkem pangabekti ingkang mawantu-wantu kula ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun pangapunten ingkang agung sadangunipun ingkang putra gesang wonten ing Madyapada nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun dhateng kalepatanipun Kanjeng Ibu. Iya tonggir wus pun ibu paring pangapura nanging ing samengko apa wis sliramu penggalih kalamun sliramu tetep bakal sabiyantu marang lekase Duryudana. Awrat-awratipun ingkang putra Ngawangga menika netepi jejering satriya tama. Pundi wonten satriya kok mencela-mencele pangandikanipun. Sampun Kanjeng Ibu kepareng madal pasilan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu ingkang putra badhe nggenturaken teteki wonten ing bali kambang. Kanjeng Ibu apa nggih Bathara Kresna sowan kula wonten kersanipun Kanjeng Ibu minangkani panuwunipun kadang-kadang kula Pandhawa supados mboyong Kanjeng Ibu saking panggundaan monggo sesarengan Wahanarata kula boyong wonten ing negari Wirata yen to mangkono ayo nggih tak derekake enggal daya-daya pinanggiya marang kadang-kadang Pandhawa
di langit mambang tanpas ulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur puspita hanjrah ing kawan kukila munyo mangraras paranaru Nggih Bathara Kresna nuwun wonten paring adhawuh Kanjeng Eyang paran pawartane anggonira saguh pinangka duta pungkasan duta pengawakaning Pandhawa nampi pangestunipun Kanjeng Eyang ingkang wayah Dwarawati sampun saged pinanggiya kaliyan Yayi Prabu Duryudana caos uninga Kanjeng Eyang mila pancen jangkaning Jawata boten saged dipun endani mapan Yayi Prabu Duryudana wangkot boten kepareng minangkane menapa ingkang dados panuwunipun ingkang wayah kadang kula Pandhawa pramila Baratayuda kedah dumados kagiat risang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosang retnaning kawana ya situkang sing tias